Iyalah. Level 1. Level 2. Sampai ke dalam. Wes, wes. Parah gitu. EOE kalau mudun EOE. So kan? Apa itu lo ketok nggak jajan ya? Ki jenenge Cuban Rondo. Moco apa lur? Anjarwati, ini adalah legenda dari Cuban Rondo. Oh, madep ini lho. Kadang. Isi ki lho, isi dono iki nih. Ya, asal usul Cuban Rondo. Ojo aku. Berasal dari apa sih? Asal usul Pak. Oh iya. Ini Pak. Dari Gunung Anjasmoro. Oh, dia menjanda kan. Namun orang tua Dewi Anjarwati melarang kedua mempelai pergi karena baru Warna durung Jokowi selapan. Perhatian, semua pengunjung dilarang memanjat tebing di sekitar air terjun. Ini Cuban Rondo. Tinggi banget, men. Ini. Ya, ya, Bapak ben seneng, ben gak murang-muring ae. Iki jenenge Cuban Rondo. Air terjun. Dhuwur koyo ngono. Wong desa-desa iku gak tau dolen. Wong duwe so desa nemen iki, delok nah. Wong duwe so iku. Wong duwe so polisi India iki, Bahadur. Hancuk. Mau dibayar piro, Bos? Kon mutu iku, Mang. Aku mau bayar wis pertama 20. Yo. Sing kedua iku 10. Terus ibu-ibu ambek wong tua iku mau 50. Jadi lumayan, guys. Jangkrik adem, Bos. Woo! Dingin, dingin. Airnya adem. Nandukur.
Sik. Hai. Hai. Hai Adis. Hai guys. Cekelku ceplok, guys. Ki mburiku iku wong duwe so nemen. Gak tau dolen iki. Sing di. Iki. maksudku. Iki. Wong duwe so iki. Terus mbok kene jis lumayan jis. Kau lemu enggak pris? Maksimal 10 wong. Bufai hitungane 5. Putra 5 pas. Ayo foto rame-rame.